ngono Mas. Oke, panjenengan awakmu kudu iso. Ola klambimu abang ngene iki spote. Mosok sesuk putih. Apa spote piye? Bandoso. Mosok ngeten-ngeten putih kok bandoso. Dunia awakmu iso menyesuaikan sesuai dengan suasana. Iki lho, aku suka kecil, ku beri nama Snoopy. Dia suka bermain-main, sambil berlari-lari. Selancang kemari, ayo lari-lari. Selancang kemari. Kuwi anu mergo anu swara swarane iya bedane liyane iso sesuai dengan karakter sesuai aku ngomong apa iki swarane caloro ki iso iso pinter-pinter jajal aku pengin ngerti lho aku suka sapi besar ku beri nama Sentem. Dia suka bermain-main yo sambil berlari-lari sapi. Kok iso ya Mas ya? Pinter to. Sesuai karakter hewan. Lho opo? Aku punya wedhus kecil. Dia bermain-main. Dia suka bermain-main. Tapi berlari-lari. Wedhus kecil. Wedhus. Sabora. Gawene Mas, gawene Mas. Iwan sing apik Mas ya. Apik ya. Sing apik. Aku punya tumo kecil. Dia suka berlari. Dia suka berlari-lari. Sambil berlari-lari. Tumo kecil. Aja toh. Kewan liyane sing enek suarane. Oh, sing enek suarane. Sing enek suarane. Ora omong kowe iki. Kowe ora omong. Lah tumo iki lho suarane piye kene omongane ora tau lho. Lho, berarti kowe njaluk sing enek suarane. Suarane kaya iki ya. Jano. Tak warai kene sik ya. Iya, iya, kene. Aku punya besar. Ku beri nama kene. Dia suka besar. Iso. Suarane api-api to kewane. Api. Iki. Awakmu kudune yo kudune iso. Mas, tulung aku njaluk tulung kewan sing api. Iya, iya. Aku punya semut kecil. Ku beri nama itu. Dia senang bermain-main. Sambil berlari-lari. Semut kecil. Sik to. Kok iso semut? Semut ki ra tau omongan, semut ki petuk terus ngalih, petuk ngalih ra tau omong, tapi kan silaturahmi. Silaturahmi. Lah suarane piye? Masa yo ora ngerti semut silaturahmi. Tumo iya nek suarane. Tumo kok enek suarane piye? Ya aku sing ngene. Ayo. Aku punya tumo kecil. Ku apa percil. Dia suka bermain-main. Seto. Lah kok iso tumo kecil kok. Heeh, iki lho. Ibu-ibu lah kena tumo. Kena lho. Iki kena. Iku suarane mbok dimu lho. Ya ben. Bener lho, iku real lho. Iki suarane sing ndendas. Kok iso rumangsa aku. Adik, apa Mas? Namanya siapa sih kamu? Saya, Mas. Iya. Iya, tak kenal maka tak kampleng. Enek sing tak kampleng sak jotos. Sayang. Sayang. Diperkenalkan nama saya Nyiliti. Asik. Nyiliti sinten? Nyiliti Pak Supriyono. Nyiliti sapa mburine panjangane Nyiliti lho. Lah ya Nyiliti
Sapa-sapa. Malah nemen ya kowe. Lah aku ning kene iki mau teko iki wis ning kene dulurku lek enek temate gedhok kok. Sapa, Mas? Mak Yah. Bagus kok pedes kuwi to. Pedes kene aku mau mampir rebah. Pedes, Mas. Akhire segone pedes apa ne omongane, Mas? Pedes. Berarti kowe sering rene? Ya sering, mari kok Mayah terus aku pindahne Girun. Kok apal lo kene? Apal lo kene kok turen iso apa sing apal? Berarti wilayah kene kowe apal? Apal kabeh. Terus mari ngono pindah apa ora? Terus pindah. Ning ndi? Bakul Tahu. Sapa? Pok Bakul Tahu. Bakul Tahu kok iso mbok parani, Mas. Bambang. Bambang. Bambang Tahu. Bambang kono. Iya iya iya. Bambang Bos. Iya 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 iya. Terus ngomong sewu. Kamu asli sini berarti apa? Asli aku iki Malang, Mas. Pak Malang Megong aku iki, Mas. Malang. Maksudnya Malang sampe Malang. Pak Supriyono. Pak Supriyono. S U P R I O N O. Asma Kinaryo Jopo. Jopo. Nama itu adalah doa. Wiwit cilik awake digawekno jeneng kuwi mesti enek artine. Enek artine. Artine Supriyono. Su su. Su apa? Suarane. Mbok kepanjangane kepanjangane suwi piye? Sugih ing pangerten. Berarti pangerten. Mulane awet Pak Supriyono iki nanggapne guyon maton dalam rangka bersih desa nyenengne masyarakate mergo sugih pangerten Supriyono. Supri, pri, pri. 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 Ayo pri apa? Pria yang sangat jantan dan juga ganteng. Berarti wong lanang-lanang tenan. Pak Supriyono wong wedok-wedok mesti nyawang terpesona. Ono. Ono apa-apa mesti dirembuk karo masyarakat. Mergo itu adalah contoh pimpinan yang baik. Kuwi Pak Supriyono ketua panitia Iwan Bulono. Iki lho ketua panitia sing kudu dihormati. Wayae apa Pak Iwan kuwi wayae nyapa sok taun ngarep wis merencanakan nanggap guyon maton nek ketua panitia. Ketua panitia ayo to padha didukung Pak Iwan jadi ketua terbaik. Ayo to n narimo ing Bandung. Oke Buwono B B bakal meneruskan apa yang dicita-citakan masyarakat. Oh iya iya iya. Untuk itu kita harus mendukung Pak Iwan. Ayo toh kita dukung Pak Iwan. N narimo ing Bandung. Ayo toh. Ayo toh. Ayo toh. Lah A terus lho Mas. Liane ayo toh ora enek. Mbak. Iya Mas. Nembang ya Mbak. Nembang. Nembang apa? Iki mau enek permintaan dari Bapak Supriyono. Lagu etanan Mas. Etanan. Etanin dia. Yo kene iki lho. Daerah Dampit. Maksudnya iki yang Banyuwangi. Banyuwangi. Pak Supriyono minta gending aja dipleroki. Kuwi Jawa. Jawa Tengah. Itu Banyuwangi. Tengah kok iso etan. Maksudnya etanan Mas gerojokan Banyuwangi. Gerojokin dasmu iki. Gerajakan Banyuwangi. Ya wis, sadurunge gerajakan Banyuwangi diaturke. Aku tak nembang dhisik. Oh, apa tetembange? Apa tetembange gerajakan Banyuwangi. Dek, apa Mas? Sesuk Agustus sonsonan. Sonsonan aja nganti kalah. Nah, lha dhewe apa duwe son? Cangkem iso. Cangkem dhewe iso. Apa iso mungkin cangkem iso ning nggo ngomong tok kok son ora ngerti. Jajal. Kene iki nggo cek son iso lho. Mosok to? Heeh. Lagune apa iki? Sembarang gerajakan Banyuwangi ya wis nyanyi. Gerajakan Banyuwangi. Ya apa? Sonsonan iki yo ngene iki. Kok koyo trouble to son lho. Trouble apa? Eh kowe kan ya Bas ya. Kowe Bas, kowe anu. Oke. Sing duwe Pak Supriyono. Pak Supriyono. Supriyono audio, let's go. Kowe iki yo melu suara apa? Oh melodi. Kowe melodi. Cah pokok.
Lah ora mbok omongi. Supriyono audio perform. Let's go. Melon juga orang benar jelas. Kae lo, panggonane kae lo, kae lo. Wiling toilet, cari melodi. So piye lah dikae piye mosok ora tau rosor-sonan to kowe iki. Aja ngisi sini grup iki lo kowe. Iya iya iya. Ayo. Supriyono audio. Let's go. Supriyono audio ngono langsung mlebu probohe sing nyanyi aku tak ngebis ngebas bas bas ngene oke kowe nyanyi aku drame salah kon iku gak cepet pekok iya iya kowe drame live cari cari ngebas video ora ngebas masih ngebas iki cangkemmu gak kuwi air mancur kancane nyiprat. Let's perform Supriyono audio. Let's go. Mantun ki Pak Supriyono. Ndok diatur ki kebrajakan Banyuwangi. Yo mari ngene mari ngene. Bisa nyanyi ora? Bisa no. Nadane opo? Yo nadane ane njaluk iku Mas. Apa? Lagune Lestari. Lestari. Oke, okay, nadane. Supriyono. Kelo nyanyi Lestari. Nyanyi Lestari yo. Sang bener bener iki bener ya iki lho akeh iki lho nembang bener ayo Lestari sang Dewi katon lam-lami ambabar mewangi semi dasmu Lestari kulino ndelok anu Lestari hotel kok iki lho Lestari tanggoku Mas.